iki mulai Batu Medan ring ATM lur. Dan yo prospek volumene atau kretekane iki banter. Cuma ini urung kepantau ngeplong yo. Ekore sing trotol urung brodol. Bulu sayape yo isih enak sing trotol-trotol. Brodole ndak sempurna. Posture sedang. Iki usiane yo kurang lebih 5,5 sasi. Iki kakak-kakake yo wis oke sing juara. Indukane asli lokalan Tulungagung. Wekter, tapi sayangnya ya kuwi lur. Kurung kepantau ngeplong-ngeplong. Iki lek pomo wis gelem ngeplong ngono jan mending banget iki. Indukane iki ekor standar 18,5 kali 13 iki. Yo wis kono lur, sapa sing gelem ngrawat? Sapa ngerti iki depane iso dadi manuk sing juos tenan iki. Koyok kakang-kakange. Yo wis ngefur, kondisine sehat, ora enek minuse. Belung-belungane yo apik. Matane melotok nonjol ya. Paruwe yo umum lah. Pokoknya ini kretekannya dan banter tenan. Terkadang manuk ini ki orang dayani ya. Tapi lek wis dewasa, insya Allah ini jangan mempunyai volume sing plus-plus. Ki kedepannya pasti jadi jagoan ini. Punya karakter yang istimewa. Cara iso ngrawat iki jan dadi petarung yang sejati iki mudah-mudahan.